makola ya cara bahasane kitab iku dimaknani ngalih. Nek ana sing maknani budal. Ngalih panggonane budal sapa man oleh budal mau liyata ulama krana arep sinau krana arep ngaji. Ilman ing ilmu yugfiro mongko den ngapura gufiro mongko den ngapura lah buka dewa gufiro mongko den ngapura sapa lahir wong qabla ayah ing dalem sadurunge yen tok jangkah sapa wong niki pangandikanipun kanjeng Nabi man ing takola liyata al-ulama ilman ghufira lahu qabla ayyah tua. Ketika kapan kita panjenengan sedaya niki ngendikane kan man maknane wong, kita panjenengan sedaya wong apa wong nggih. Berarti kapan dhewe kita sedaya kok ngakoni wong termasuk wong utawa tiyang ingkang kenging sabda pangandikan. Mugi-mugi lungguh kita panjenengan sedaya estu termasuk wong sing kenal sabda pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga estu-estu tidak akhiri umat Kanjeng Nabi. Amin. Wong budal saka omah ngalih saka omah manane ngalih dene tamola ngalih saka omah lek ngalih mau krana niat belajar, niat sinau, niat ngaji. Ilman ing ilmu ghufira mongko den ngapura. Niki cara apa ilmu alat ghufira niku fi'il ilmati. Lah kapan diarani fi'il mati niku zamane wis kliwat. Kapan zaman wis kliwat artine wis kelakon. Kapan wis kelakon berarti wis nyoto wis sahih kok wis kelakon. Kalau beda karo yang takilu yang firun bakal di ngapura niku durung wujud. Ning nek nggawa fi'il mati fi'il iku bahasa laku. Cara manane kelakuan sing wis kliwat. Berarti lah wis wujud nggih. Arek apik arek elek wis wujud. Nah niki bahasane ghufira mongko den ngapura sapa lahu wong. Qabla ayah tua ing dalam sadurunge yen tok jangka. Artine gek krentek. Oh bismillah saiki ana majlisan belajar, ana majlisan mujahadah. Aku tak melu bismillah. Niki ngendikane qabla ayah tua di ngapura sadurunge yen tok jangka. Akeh niat tok niku wis di ngapura dosane. Apa meneh mlakune sing ngasih jangkahane akeh tur ya ora karo mondo. Iki ana karo mondo ya ora apa-apa. Angge ta wong kandhane wong wis kliwat dimuni aja-aja nyatane ya mondo. Yang ngaten niku diparati kaya wong dagang niku. Wong dagang niku ana kalane badi, ana kalane rugi. Senajan mung dodolane, cara mulane tekak dodolan badine akeh ning ora kelingan ragate luwih akeh iso dadi rugi napa badi? Ngaten ya. Amane niku ya ngono. Kita panjenengan sedaya dipun paringi
pangsanan wonten alam dunya niku ya tok kono ngoten niku. Kono kok kon dagang. Kok dagang ya apa nyatane dagang nek dagang ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis tobatine. Wong pisan modale jujur, ping pindhone ya beli tenang. Ora kakean penyakite, ora kakean besi-besi. Nek sing penting bati, sing penting orang gagas olah ati ya mumpuni. Para sampeyan ingkang kita hormati, kula bangsuli maning takola liyataqula ilman budal sekomah niat ngaji ilmu gufira lahu qabla ayyuhwan. Paham nggih? Muga-muga digolongke sabda ingkang dingapura dening Allah gara-gara niat derek mujahadah Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita terasakan waqala sallallahu alaihi wasallam akrimul ulama fa innahum indallahi kurama'u mukramuna. Akrimu al ulama fa innahum indallahi kurama'u mukramun. Priye cara jawane akrimu padha mulyakno sira kabeh. Padha mulyakno sira kabeh al ulama ing ulama. Ulama itu cara bahasane jamak iku rombongan wong akeh. Nek sijine ngalim. Nah niki bahasane wong-wong sing alim diarani ulama. Akrimu al ulama. Fa innahum mongko sak temene ulama indallahi ana ngarsane Allah subhanahu wa ta'ala iku kurama mukramun wong kang padha mulya-mulya. Kurama wong kang padha mulya-mulya mukramuna tur padha dimulyakake. Wis mulya ya dimulyakake. Cara dhewe penyuwunane njaluk sing barokah tur barokah, manfaatur manfaat. Iki lho. Manfaat niku saking saene. Berarti dhewe ngertos yo dilampahi niku manfaat. Ning nek tak manfaati berarti iso nularake kemanfaatan. Mila sepundi rami wae masih dibilang. Akrimu mulyakna sapa sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama ing pira-pira wong alim. Fa innahum mongko sak temene ulama indallah ing dalem ngarsane Allah utawa dimaknani mungguhe Gusti Allah iku kurama'u pira-pira wong kang mul. Ya cara ditokake saka hadis nika kula bolak-balik matur nang ngersa panjenengan sedaya. Nek umpama kita panjenengan sedaya kepengin dimulyake karo sepadha-padha, pengen dimulyake karo jajarane dhewe, wong sak dhuwure kok sangi sore, pokoke intine pengen dimulyake modal lekas saka awake dhewe. Dhewe iso mulyakake kok mboten, dhewe iso menghormati karo sepadha-padha kok mboten. Nek urung iso menghormati, urung iso mulyakake,
ra usah pisan-pisan ngarep-arep dimulyaake, ra iso ora usah pisan-pisan pengen dihormati. Nek kita panjenengan sedaya dereng nate utawa dereng nulung maring sepadha-padha, ora usah ngarep-arep pertolongane sepadha-padha. Anu njaluk pertolongane karo Gusti Allah ae, ora njaluk karo sepadha-padha. Saged ngoten niku wong sak benere sing nulung Gusti Allah. Ning enten pangandikan sing sapa wonge kok gelem nulung maring sepadha-padha, mongko bakal ditulung karo Gusti. Artine kita lampahan kita panjenengan sedaya mbuh wujude menghormati, mbuh wujude pertolongan, mbuh wujude kamulyan utawa dimulyakake maring sepadha-padha, niku Allah wis janji bakal dikei penghormatan, dikei kamulyan, dikei pertolongan. Ning mangkate aja mergo niku nek pengen dihormati anu tak menghormati men dihormati kae aklir malih. Wis jenenge amal yang kita panjenengan sedaya wujude napa? Bismillah lillahi ta'ala. Ben urusane Gusti Allah engko rek dimulyake, rek dihormati apa rek ditolong urusane Gusti Allah senajan mungguh janjine kaya mau. Nek urusan karo tindak ora bakalan kakusan. Ora bakalan kakusan. Wis dijanjekake ora bakalan kakusan. Kok ngasih kakusan ku berarti sing salah sing kakusan. Para ruh ingkang kawula mulyakaken iki cara ngendikan cara titilok saka awal man intakola liyata alama ilman kok terusane akrimu al ulama'a. Kapan dia niat belajar, niat ngaji, kuwi mesti ana wong dhewe ngaji mesti ana sing arep di parani utawa dhewe arep dikaji. Juk sing diparani niku ana dawuh akrimu liyata akrimu al ulama fa innahum indallahi kurama mukramun. Wis mulya tur den mulyakake. Lah bahasa mukramun den mulyakake niku sing mulyakake Gusti Allah. Lah nek wis urusane karo Gusti Allah wis ora ana sing elak. Ra iso ana sing adani-adani. Padha nek pancen nurut tekak mangsane Gusti Allah ulung ngersakake, Muhammad membalik jungkir ngasek gedung salam kaya ngapa kosone pancen dereng dikersake ya dereng hasil. Mula dhewe usahane dimentokake ditutup kanthi doa utawa pasrah nang ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing perlu diemot-emot kita panjenengan sedaya ngaji niku sing dituntut wajibe ngaji ora wajibe pinter. Dhewe mbok gawe sing dituntut wajibe wajib nyambut gawe ora wajib hasil. Nggih ya. Nek hasil niku urusane Gusti Allah. Nek kita keterapang hukum wajib, kapan ana bahasa wajib tinggal kenang dosa alias ana landra. Nek cara umpama dhewe dimaksimalake ora kelingan karo juragan agung Gusti Allah alias Gusti Allah, niki biasane usaha-usaha sing kados ngoten kaya-kaya apa-apa kekuatane dhewe kok bilalah dikersakake dereng hasil. Biasane cara dopleng-plengan alias cara bantere sithik stres. Mergane ora kelingan wong sing ngekeki titik hasil utawa sing mujudake lampahi kita panjenengan sedaya niku Gusti Allah. Mula
kejaba usaha ya ditutup nganggo doa menyelesaikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Urusane niki sing digambar secara kasarane kita panjenengan saya mulai dhewe saka wong alim. Ning cara kula ra urusan niku wong alim apa ora, sekali dhewe kok wis jenenge urusan karo sepadha-padha pancen butuh pertolongan sak mampune ditolong. Sepakat kok? Apa butuh kok malah justru dhisikake apa jenenge hajate liyan iku ya tak didhisikake karo Gusti Allah. Wong dhewe wani ngorbanake ukurane dhewe demi makhluke Gusti Allah. Apa meneh makhluke Gusti Allah iku kekasih Gusti Allah. Cara imbang-imbangan siji banding 100. Nek siji kalau tekan 100 kira-kira nyelek wong 100 ini banter kira hajate niku. Dewi iso tetep ngajar di wong alim niku lho. Kaya ngoten ning balik-balik meneh ditata sing ikhlas. Senajan kula bola-bali tak aturake kula ora pengin bahas ikhlas. Wong ikhlas niku ora butuh dibahas dirasakake. Ora kudu diucapake monggo-monggo kula ikhlas ning mungkur kae berarti urung mungkin kadang sing cetok-cetok barang ora kanggo sekelingan. Enten sing kelingan. Bucal niku lho kadang sing dieling-eling mongko ning lho barang wis ora kanggo. Dan kadang yo amaliah kita panjenengan saya kaya ngono. Panjenengan gawa ikhlas iku amal. Ora butuh dirasakake ben bisane dan apa jenenge ngrasakake kuwi ya jenenge rasa niku ora iso didelokno. Ora ingkang kita hormati, kang kita mulyakaken tambah malih setunggal waqala sallallahu alaihi wasallam man nadhara ila wajhil alim nadratan wa fariha biha khalaqallahu ta'ala min tilkan nadrati malakan yastaghfir lahu ila yaumil qiyamah. Ya macam urusane ini sing bahas pertama urusan ngaji niki ya terusane bab ngaji. Bisa budal demi ngaji di ngapura dosane sadurunge mangkat. Nah nak sawise nang majelis ngaji ana dawuh akrimu al ulama fa innahu indallahi kurama mukramun. Bahasane nang apa kok ana ukara akrimu mulyakno. Kapan atine dhewe duwe rasa pengin mulyakake wis tekak majelis mesti khusuk. Kapan nang majelis khusuk biasane cara nderekake ngaji, nderekake mujadah oke hasilnya. Kenapa kok diomongake oke hasilnya? Jenenge khusuk mesti eling karo Gusti. Nggih mboten. Khusuke dhewe mergo eling kok mergo eling karo Gusti Allah. Jebule ngampel makel. Mula sakwise ngendikake budal ngaji jo akrimu al ulama fa innahum mindallahi kurama mukramun. Jo terusane nek wis tekak majlis man nadra ila wajhil alim nadratan fa fariha biha khalaqallahu ta'ala min tilkan nadrati malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Kaya ngopo rupane man utawi sapane wong iku nadra lamun ningali mirsani. Nek mirsani ya wong sing rada tak dhuwure dhewe niku kudune bahasane mirsani. Nek nang sore niku ningali ora apa-apa. Man utawi sapane iku nadra lamun ningali sapa man ila wajhil alimi maring wajahe wong alim nan derotan kelawan sak pendeleng utawa sak pandangan sebetul saged selap ngono ya iso fa fariha muli bungah sapa wong
biha sebab nadra delok nyawang sawise nyawang ana rasa demen bahasane ana rasa bungae mergo nyawang mau ya khalaqa mongko ndadekake sapa Allah Ta'ala mintil kan nadrati saking mengkonone pandangan utawi pandeleng ndadekake malaikat ing malaikat yastaghfiru kang njalukake ngapura sapa malakan lahu maring man ila yaumil kiamati tekan dina kiamat iku sak pendeleng utawa sak pandangan diciptakake didadekake malaikat sing malaikat mau mulai nyawang bunga iku tansah njalukake ngapura dumugi dina kiamat mula cara dipangsulake dawa-dawa ning ngarep masyaallah kepriye mongko iso nisihake wektale kanggo muti ilmu bakal digampangake dalanmu ka swarga iku nyata sebab pirang-pirang sing njalukake ngapura enten pengendikan lain makhluk-makhluk nang apa daratan sak segarane niku padha njalukake ngapura karo wong sing gelem ngaji. Lha nek priye? Ya rasa diitung ora iso. Nek urusane gareng perek kok boten mantep kok boten. Cara diwangsulake ana sabda pengendikan kados ngaten kok ora mantep. Ayo pancen upaya niku dereng diwujudake wajar dereng patek mantep. Saumpama apa upaya kok diwujudake ning alam donya wong ngorek ditang. Saumpama ana majelis kacan ngaten niku ora sampe panggonan mergane upaya nyata. Niki mawon ya nyata ning dhewe ora preso sara kasar mata sara dilek mata niku dereng ketok sakjane ketok. Kanggone wong sing wis saged pengen roh mboten niku ya iso urusane mbek gelem kok ora gelem makan apa ora wong jatahe niku ya padha ra usah njemune nyung makan mansate ndak iso ora ya mergo nggon wis wedi ya nek wani bismillah kula kudu saged Gusti wong sing gawe iso sing gawe weruh Gusti Allah